rawuh kakung saha putri. Ugi nuwun-nuwun dumateng para penyesepuh, para penembahan ingkang mapan wonten ing sebelah ler, para prajurit jumlahipun pitu manembah wonten sebelah ler. Ngamu maksud nyuwun dumateng Gusti Kang Karya jagat, mugi-mugi para penembahan, para damyang leluhur lelembut supados sampun goda tuwin robeda dhumateng ingkang kagungan dalem panjenenganipun Bapak Musri sakeluarga, mboten ribet robeda dhumateng para prajurit ugi para seniman-seniman ugi para warga masyarakat Desa Serayu Karanganyar. Panyuwunipun katrima. Slit manjing manunggaling karep. Pitulung maksud. Pitulung, pitulungan saking para wali, para nabi, para malaikat. Sedulur tua, sedulur rem sanak papat lima pancer, pancere si jabang bayi. Para prajurit ingkang pitu. Sagedha kasembadan rahayu kalis lir sambe kala. Mugi-mugi Gusti Kang Kawruh jagat ngobulaken apa ingkang dados pangucap kawula. Dumateng para padepokan-padepokan ingkang sampun dipun soani Ki Ageng Susanto saged dumugi wonten plataranipun panjenenganipun Bapak Muslim saged nyengkuyung wontenipun kesenian Turangga Sekar Mulya wonten ing dalemipun Bapak Muslim. Ugi dumateng Krun Banyumas TV saking Purwokerto ingkang sampun rawuh wonten ing mriki sugeng makarya ngantos paripurnaning acara menika. Ugi sagedha lancar mboten manggih pambengan satunggal menapa paringana kalis saking Sambekala rahayu rahayu kalis saking Sambekala kene Banyuwili kaburang-barang. Silek melepot. Majeng sebelah kiblat nyuwun dumateng sebelah kiblat paringana kesembadan panyuwunipun silek. Waduh, nyuwun seberang sebelah kidul panyuwunipun kesembadan jeleng manjing wonten prajuritipun. Nyuwun dumateng panembahan sebelah wetan nyuwun dumateng para leluhur leluhur ngobulaken panyuwunipun para prajurit. Iya.
Salah.